Makaten inti maidatul hasanah wonten wajib wadhal dalu punika sampun paripurna. Dumateng sami ngrasanipun Rama Kyai Haji Bintoro kados Bapak Tresuwun ingkang tanpa pepindhan. Makaten lan sumanten adicara demi adicara wonten wajib wadhal dalu punika sampun kalampahan setunggal mbapa setunggal ambek bilih kawula ing mriki maosaken rantapan adicara kirang mani panjenengan sedaya kalau nyagungi samudra pangsami ingkang tanpa pindhan. Lajengaken kalau sakadang seni khosidah dista irama ngaturaken beberapa nuansa satunya di malam hari ini dan juga sekaligus satu persembahan ada din asalam yang sama ngaturaken dumateng ngasa panjenengan sedaya. Ngaturaken pun kali bersama dista irama ya Maulana. Ngaturaken dumateng asanipun sedaya warga puluhan ngrandu. Ngeyer berbogan. Kita lagi bersama Dista Irama. Jalan berarah temui
Alhamdulillahirabbil alamin.